Nyuwun sembah miring ulun para barisang murbengrat sahanane kang yan kanang sing kasih Sumeblak soroti sang hyang pratangga pati ing brangwetan Hanelai ginapit gunung temah tumlawung sorot nglembayung semburat banglir socaning uga rapuh Naratasunaring Hyang Araka tinampi siraping dusun Pejagalan apa ta sebabe winastan dusun Pejagalan karana saperangan ageng para kawula ing mapan ing kono pedamelane anjaga ambeleh ngeleti daging sapi lan maisa hanane amung ayem tentrem jenjem permanem karana kaprabawan dumateng luhuring jiwa sarta santosaning iman inggih Ki Jagawalakas senadyan sepuh lalu yuswa parandene wasis waskita ingun ngesti mumpune ngagalembat pramila pinter nggih nyamaranata dumateng para kawula sak Pajagalan nedenge lenggah wonten ing pendhapa parandene kagiat sotaning galih dupi mulat saking katebian nenggih praptane putra Wirata Atmajaning Prabu Matswapati hanenggih Raden Seta Buminjaya mangkono Ki Jagawalakas sigra gupuh-gupuh manembrama rawuhnya Sang Bendara yen kanang sihing tasih maweh uga sawegung palugon laguning lekas lukita linuding kidung kadung kadereng pamomong memangun manah rahayu Aywana kana golong gumulung manatu para
sapa antuk wahyune ngalah kya tumilah mangolah ngelmu bangkit bangkit mikat rahmangukut taning ji wanggo kang mangkono patut sinebut wong sepuh lir sepuh sapi hawa kawula nuwun sewu menawi mboten lepat ingkang dados pamawas kula menika putra Wirata Raden Seta Buminjaya ingkang kepareng rawuh wonten ing dusun kula Pajagalan mriki. Nuwun sewu Gusti sarawuh ndika kula pun Jagawalakas ngaturaken pambagi panakrami saha sembah pangabekti mawantu-wantu kunjuk wonten ngarsa paduka Raden Seta. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Ki Jagawalakas banget panarimaku dening nganti semono. Sih kadarman sarta pakurmatan ingkang ndok caosake marang aku. Dasare wilujeng niskala niring sambikala anggonku prapta raliwat pangestu Kumara Gage Tampanana Ki Walakas. Nun inggih Raden, awit saking berkah pangestu paduka kula tampi tangan kula kalih mugi andayani katentreman kayuwanan karahayon sarta kamulyan tumraping kula lan para warga ing Pajagalan mriki. Kepiye kabar iki Jagawalakas? Lak ya kowe sak kawulamu kabeh ing Pajagalan tansah manggih basuki. Nun inggih Raden Seta, awit saking pangestu jengandika kula lan ugi para warga ing mriki tansah ginanjar seger kewarasan nggih niku namungan wonten bab mumpung ndika rawuh wonten ing mriki. Paduka menika putraning Narendra. Paduka menika sentananing negari sampun saktrepipun menawi para kawula menika nandhang rubeda kedahipun pancen matur dumateng para sentana praja. Lah menika malah tiwas kebeneran. Ing taun menika kenging menapa kok kahananipun menika sarwa mrihatosaken. Kawontenan kok kados mekaten. Ngantos bingung anggen kula makarti, ngantos bingung anggen kula menika ngayomi dhumateng para kawula ing Pajagalan. Ing atase negara sing wis maju kados mekaten ning parandene kenging menapa kok sakmenika golek sandang pangan kok angele kok mboten umum.
apa-apa larang reregan saya mumbul saya mundhak lengong ya saya munggah bengsine saya munggah ning regane dalang malah mlorot niku kados pundi niku yen teng mrika ning lek teng mriki menika menapa betah kula sampun dipun cekapi monggo nuwun sewu piyayi ingkang sami nggulawentah babakan nuwun sewu koperasi menika lak kawontenanipun nggih lagi susah lagi prihatin ngibaratipun ancik-ancik wonten pucuking gegaman sisip sembire yen rawaspada bakal brabat dhumateng awake dhewe kahanan sarwa susah mongko apa-apa menika sarwa larang parandene kok Puskut Jatim kersa wayangan menika tegesipun piyayi ingkang hebat sanget menika kados mekaten iya nggih pun meh 15 tahun mboten wayangan. Ning barandene ndika kepareng mriki kepareng nuwun sewu weh katentreman tumraping para kawula menika bombonging rasa tanpa upama. Iya. Ya mengko kabeh apa kang dadi sambat lan uga penangise para kawula bakal ndak aturake marang Rama Dewaji ing Wirata lan bisa dadi rembukan ingkang prayoga. Nah, sokol menawi kados mekaten. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Raden Seta. Saklajengipun nuwun sewu. Kok menika njanur gunung kadengaren ndika kapareng rawuh wonten ing pajagalan. Mokal menawi mboten wonten wigatos. Nuwun sewu kalilan kula nusung warta kula nyadong dawuh ingkang paduka kersakaken menika kados pundi monggo enggal manabda Raden ilir-ilir tandure wasumilir Jagawalakas anggonku prapta ning pajagalan kene sepisan tilik tata titi tentrem ingkang kagelar ana ing desamu kene dene jangkep ingkang angka 2 aku tak kandha yogi ripalungguhan iki negara ya lagi kisruh negara ya lagi bingung apa to sebabe kaya mangkono karana paman patih sakembaran paman Kincaka kelawan paman Rupakenca kuwi mutah utawa nyuwun marang Kanjeng Rama Dewaji supaya dianakake adu jago tur sing didu dudu jago bopongan nanging jago bombongan sing tegese sing didu dudu ayam lumrah nanging sing didu kuwi menungsa. Lah saka kepatian Kincapura ingkang ketiban sampur mongko dadi jago ora ana liya kejaba mung paman Rajamala. Ewadene manut ature Mantri Sapon pasar gedhe Wirata
ya kuwi tandha Dwija Kangka. Sajroning Rama Dewaji iki bingung nemtokake sapa ingkang trep minangka dadi jago. Tandha Dwija Kangka kuwi banjur matur. Lamun to ing pejagalan kuwi ana bocah muda tumaruna ingkang dedeke pideksa tur dasare santosa sekti mandraguna sing jenenge Jaga Bilawa. Aku tak takon karo panjenenganmu, apa bener kepara nyata lamun to Jaga Bilawa ki anakmu lanang? Nggih. Kasinggihan ingkang dados dawuh paduka kula boten wani selak pancen Bilawa menika anak kula lanang. Ning nuwun sewu, menika namung tembunge mentereng menika namung putra andanu utawi anak angkat kemawon. Kula nemu nggih sampun ageng semanten menika. Anakmu tenan. Nggih anak kula menika. Gaweane saben dinane ngopo? Gaweanipun nggih nuwun sewu, bantu dumateng kula dadi jagal. Mbelih sapi kebu ngeleti daging banjur dipun ponto-ponto menawi sampun resik dagingipun lajeng bakul-bakul saking pasar dugi mriki mendeti daganganipun piyambak-piyambak mekaten kemawon. Menawi mboten menika Bilawa menika gaweanipun nggih namung tilem kemawon. Bilawa kuwi nggih. Lah banjur palungguhan iki si Bilawa mapan ana ngendi? Nyuwun pangapunten, jumbuh kalian atur kula gandeng pedamelan sampun rampung, gawean sampun boten wonten ingkang kedadipun rampungi. Bilawa sak mangke nggih tilem. Le turu ana ngendi? Ing tilem wonten ing kandang mrika. Ing atase wong tek turu ning kandang. Nggih gaweane ngoten nika. Nika teng pundi-pundi mawon iso tilem kok. Teng kandang nggih saged, teng bis nggih saged. Napa melih teng gamelan kaya dililing malan niku. Carane turu nggih namung sumendhe wonten ing palang kandang kemawon anak kula Bilawa pancen nyeleneh lare menika. Lenging driya mangu mangun kung kandhuan remang lerlena tanpa kanin ong yen tantulusa mengko sang Utama mangkono Sri Narendra Muda puwus nyolon hanggrerapa Ki Jagawalakas wonten dawuh Raden Seta yen ndok lilani lan ndok keparengake aku tak mlebu ning kandangmu aku kepengin weruh kaya apa Bilawa anggene turu lan upamane Bilawa mengko wis tangi upamane tak boyong marang kraton Wirata banjur dadi jago kraton tanding karo Paman Rajamala mesti lak ya nduk lilani. Kula niku namung mili karepe anak, menawi anak kula purun nggih monggo kemawon, menawi mboten purun kula nggih mboten wani meksa. Ning nggih niku larenipun nembe tilem. Masa paduka menika putra Narendra njur dumugi wonten ing kandang kula ingkang wirang kula ingkang isin. Ambune mboten karu-karuan teng kandang niku. Ora dadi apa. Yen kowe nglilani aku kepengin nonton kaya apa anakku anggene turu. Nyat langening kalanggan aklara pandamuntara pinon leraka konang kurem sorotetan padang ngasor lan pacaring
Simawang-wang kunta kumpul patang ketikang sayang gongkara katanira mobat mabit jagat dewa Bathara iki anakmu sing jenenge Bilawa Ki Walakas. Inggih menika anak kula. Nyuwun pangapunten kawontenanipun ngeten niki. Kula malah melu isin lho Raden. Adate le turu ya kaya ngono kuwi. Nggih ngeten niki namung sumendhe wonten ing palang kandhang ngeten niki. Wis pirang jam anggene turu. Tik jam niku kados pundi to? Niku pun pinten-pinten dinten mboten nglilir lare niki. Niki yen gelem melek ngoten nggih 7 dina 7 bengi, yen tilem nggih padha 7 dina 7 bengi. Oh. Nyeleneh nganti kaya ngono. Lah nggih kula kemawon nggih budrek, kula kemawon nggih judheg. Mila kula nyuwun pangapunten anak kula kawontenanipun kados mekaten. Upama tak gugah kira-kira kepiye? Dalem upama anakmu tak gugah supaya nglilir anggene turu kepiye. Kula niku gugah pun pinten-pinten dinten mboten obah babar pisan. Ning menawi jengandika ngersakaken badhe gugah dumateng Bilawa monggo kemawon. Ning sadaringipun kula nyuwun pangapunten niki lari desa mboten ngerti kalian tata krama. Sing baku kowe nglilani. Coba kowe nyingkir luwih dhisik lak gugahe anakmu si Jagal Bilawa. Monggo Raden, monggo. Padha kula ngening kaku ing sasmita empreh lantip aja picer mangan nendra mangkahan grusrusa sumbar lindhu getara bumi kunjing kumaludha guntur katok Jagal Bilawa aku putra Ratu Wirata Haryaseta sing teka ning pajagalan jujuk ning kandhang. Aku teka mrene ana bab wigati sing bakal ndak dawuhake marang kowe. Mula kang mangkono kowe tangiya. Kowe tangiya Bilawa. Aku bakal kandha karo kowe. Merga iki magepokan karo slamet lan orane wong sak negara Wirata. Aja ndok tinggal turu kaya ngono. Bilawa kowe tangiya. Jagal Bilawa kowe nglilira. Yen ra kena tak alus pun dalah tak kasar angin kok gugah karo kowe. Tangi Bilo. Wah. Wah. Wah.
Oh, Raden. Kadyatri sang kapirangu renangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana wah edan ing atase tak pulasara tak tibani godo Bilawa obah wae ora Ki Jagalwalaka bocah disentosane kaya ngono, bocah diampuke kaya ngono. Nggih pancen niki sentosa niki ampuh niki sekti padha kalih nom-noman kula riyen nggih ngoten niku. Kula niku nggih digdaya ngoten niku ning gandeng saknipun umur nggih mboten duwe napa-napa, mboten duwe kaprawiran babar pisan. Banjur kepiye yen bocah iki ora gelem tangi? Mongko aku diparingi Purbawasesa dening Kanjeng Rama baliku marang kraton kudu wis bebarengan karo Jagal Bilawa iki. Nuwun sewu Raden. Sejatosipun wonten cara kangge srana nggugah dumateng Bilawa menika ning menika mbebayani. Menika mbebayani. Sisip sembiripun luput katurangganipun menika mangke saged mbilaheni tumrapipun tiyang ingkang gugah dumateng Jagal Bilawa. Carane kepiye Ki Walakas? Mboten wonten cara ingkang kedadipun tempuh kejawi namung ambubut wulu puhun nenggih tumrapipun Jagal Bilawa. Wulu puhun ki apa? Wulu puhun menika wulu ingkang mapan wonten ing jempol sikil. Menawi menika kababut wani mesti mangke Bilawa tangine lek tangi wong kaget ing menika kaya wong setanen ngoten nika. Niki mangke mesti ngoyak kalih jenengan nesu kalih jenengan. Lah kula kuwatir. Ora dadi apa. Yen pancen dheweke gelem tangi malah ngraboso karo aku malah seneng kanthi dalan kuwi seta bisa ngukur sepira kaprawirane Jagal Bilawa. Oh ngaten. Yo. Yen ngaten monggo ning kula suwun ing ngatos-atos nggih Raden. Kacarita kaya mangkono Raden Seta mituhu dumateng aturira Sang Jagalwalakas nedya ambubut wulu pohon wulu ing mapan wonten ing jempol sikil mangkono sigra grayah-grayah kang asta kababut wani mangkono Sang Bilawa jengkirat mripate abang branang anggreng ambekos candrane nganti kaya wong setanen.
sapa ganggu anggenku turu. Balawa, lek nom mripatmu iki dudu wong sembarangan aku atmajaning Ratu Wirata Haryaseta kang dadi aranku. Ing atase anak ratu ning patrape ra ngerti karo tata krama. Ora ngajeni karo para kawula. Cetha lamun to nyidang terbelo kleruku apa dosaku apa. Ya gene kuwi gugah anggonku turu ngangge cara sing kaya mengkono. Aku sengaja gugah karo kowe. Yen kowe ora trima kok jak piye wae aku wani. Wah. Tak jajale bocah iki. Hai. Pot. Pot. Wah. Wah. What? Wah. Wait. Oh. Oh. Wah. Wah. Tak kira Seta bake ayah. Bapakku Jagal Walakas. Aku njaluk ngapura ora sengaja njotos raimu. Bapak aku njaluk ngapura. Kowe tangiya kowe nglilira. Jare kowe nom-nomane mbiyen wong sing sekti mandraguna. Ing atase mung tak antem pisan wae ngletak kaya ngono. Bapak kowe tangiya kowe aja mati. Yen nganti kowe mati banjur sapa sing tak bekteni? Sapa sing bakal ngayomi karo aku? Bapak Walakas kowe tangiya. Bapak Walakas kowe tangiya. Wong wedok ayuda kae sapa? Endi? Endi? Tuwekan ra urus. Gerange kaya ngono enek wong ngejim bingung ae ora. Oh sik ta sing kleru ki kowe malah ngluputne aku iki karepmu piye? Aku iki duwe dosa apa karo kowe? Duwe luput apa karo kowe ngerti-ngerti ngantem ndasku iki lho. Ah, tak kira kowe mungsuh denggelmu mlocot. Aku ora sengaja karo rai rasane padha larane goblok kowe. Ah, mula lek perang iki melek perang merem senengane ora. Aku njaluk ngapura Seta ganggu aku jare anak ratu bener. Ning parandene kowe ninggal tata krama, kok ajar kok antemu karepmu piye ngono kuwi. Ngendi cara sing jenenge wong turu nganggo tata krama nyeratri lak adepane. Waduh cilaka. Raden.
Taruna Angudya sanes para mangkase kuning hati pasuti ingkang kang akeh gunane bisa Raden Seta kula ingkang nyuwunaken pangapunten tumrap dosa lan kalepatanipun anak kula pun Jagal Bilawa menawi badhe paring pidana sampun dhateng Bilawa monggo kula aturi mejahi dhumateng Walakas kula ikhlas lahir batin mengko dhisik Ki Walakas aja kaduk ati bela panampa babar pisan aku ora gelo malah kanthi lakon iki aku bisa ngukur aku bisa njajaki marang sepira ta kaprawirane si Jagal Bilawa pranyata Surasekti Mandraguna pilih tanding jroning jurit mula aku iso nggambarake lamun ta Jagal Bilawa ki dadi jagone kraton Wirata iki mengko bakal anyembuh marang kajayane wong Wirata mboten duka nggih ora syukur bagi sawiyan kaya mekaten ana wigati apa kowe Seta teka ning pejagalan kene Bilawa yektine aku wis kandha kelawan wong tuamu lamun to kowe bakal ndak pilih minangka jago kraton Wirata tetandingan kelawan senopati saka Kincapura ya kuwi Paman Rajamala budal bareng aku ripalungguhan iki jumujuk ana ing alun-alun ya Bilawa aku mung manut karo bapakku yen bapakku nyarujuki nglilani mangestoni budal aku ya mangkat ning lamun to bapakku gondeli aku ora bakal budal piye Walakas piye iki Balawa mung manut karo kowe nggih nuwun sewu gandeng menika magepokan kalian kawilujenganipun negari Wirata menapa malih saged kula aturaken dumateng jengandika menawi mboten lelampan kados mekaten kejaba saka kuwi Ngger Bilawa apa to sebabe lamun to ripalungguhan iki aku mangestoni anggenmu bakal budal dadi jago kowe nadyan to wong cilik ongklak-angklik nadyan to kowe wong desa esa-esa ning kabeh menungsa sak negara kuwi duwe kewajiban labuh karo bangsa lamun to negaramu sakjroning prihatin sing jenenge kawula sing apik nom-noman sing becik kuwi aja sok takon aja sok nuntut negara wis menehi apa karo kowe ning kudu diwalik kowe wis nate labuh apa karo negaramu mula kang mangkono budal dina iki aku njaluk pangestumu ya duga-duga digawa ngati-ati aja nganti keri muga-muga pangeran ngayomi mayungi kang dadi lakumu Jagal Bilawa kula ndherekaken sugeng tindak Raden Seta ya aku mundhut pamit Ki Walakas inggih matur nuwun ndherekaken Premangsut narimeng kapu budine kang den bawani
ewang kara kingken mendung ireng anggaweng kaya mayungi sadalan-dalan lampahe nenggih panengah Pandhawa Dyan Arjuna yang nedeng namur laku dadi wong sudra sampali kanthi aran Sang Kedhi Wrihatnala ya Kandhi Wrihatnala suwita marang kraton negara Wirata kadhapuk mangka pangarepe ngolah budaya ambeksa sarta olah pradangga mangkono Kyai Semar Badranaya tanggap ing sasmita mulat Sang Bendara ing nedeng nandhang karuna sigra anyaket paring pitutur mring Sang Bendara mrih tansah netepi dharma satriya nadyanta mung dadi wong sudra rontang ranting busanane wadananira ayu kumel kucem rahnya maratani megegek sadulita melae-lae nuwun sewu Gus Ndara Kedhi Wrihatnala kula mboten maido dumateng abote lelakon kula mboten maido dumateng panandang ingkang grantes mangsandang kalian dulur-dulurmu kabeh. Merga sesukan dadu kalian para Kurawa Pandhawa kalah. Lan kedah netepi janji dadi wong alasan 12 taun. Wonten ing wana kamiyuka nyatanipun sampun
lajeng ngandika lampahi. Sakmangke setahun kedah namur laku dadi wong Papariman Wulandara yen sakjroning sampeyan ndelik kadenangan dening para Kurawa sampeyan kudu mbaleni dadi wong alasan 12 taun meneh. Ning nuwun sewu, lelakon niki mangke mboten badhe rampung yen sampeyan namung susah kados mekaten. Nuwun sewu. Ingkang nami menungsa niku yen uripe saya kandel panembahe, saya kenceng ibadahe lan saya becik pakartine lan tumindake niku malah saya gedhe sing dadi cobane. Nanging pacoban utawi pendadaran niku yektine dadi rabu iman kanggo njembarke rasa sabar lan ugi nggih nambahi rasa ikhlas. Kejawi saking menika menungsa niku ora bisa uwal saka tembung diuja lan diuji. Tegesipun wong yen diuja karo pangeran mesti bakale diuji lan wong yen diuji bakale uga diuja. Mula antarane diuja lan diuji kuwi rong perangan sing ora bisa dipisahake, sampeyan kudu permati, teliti lan ngati-ati. Wong sugih nika yen ra kuat diuji dadine wong serakah, wong pangkat niku ujiane bakal dadi wong murka. Wong pinter nika ujiane dadi wong sing sombong, dene wong sing sregep ngibadah niku ujiane yen nganti dadi wong sing semuci-suci. Ora ana wong ahli swarga sak liyane aku, kabeh sing ra padha ngibadahe karo aku bakale nyemplung neraka jahanam. Niku cobane wong sing tekun ing reh panembah lan ngibadah. Ning nun sewu, anggen sampeyan dadi pengarepe ngolah budaya wonten ing Kraton Wirata, menggaing petang kula menika malah gathuk lan mathuk. Sebabipun menapa tek kula matur kados mekaten. Ripalungguhan samangke negari Wirata menika paribasan anguk-anguk wonten ing jurang sing jero. Merga keserakahan lan ugi kamurkanipun patih sakembaran saking Kincapura nenggih Kincaka rupa kinca nika janjane duwe pepinginan, duwe rasa milik, kepengin ndepani negara Wirata, kepengin dadi ratu Wirata, kepengin nguwasani negara Matswapura. Nanging Kincaka nika ya wong pinter, yen ngebak sarana peperangan kaya dudu nggone, merga pancen Wirata niku sampun santosa lahir batin, tur ya mestine woh pekewuh yen nganti nyerang karo negarane kakange dhewe. Nah, kangge srana ngruntuhaken negari Wirata, Kincaka niku nindakaken sanggit rungsit reka daya lan reka yasa. Carane pripun? Wirata niku santosa, Wirata niku ampuh merga kawulane nggunakake kerukunan. Nah, kerukunan niku saged mawujud menawi para kawula niku nengenaken dumateng budaya lan tansah ngurip-urip dumateng jati dirinipun. Mila ingkang dipun rusak kalian Kincaka lan rupa kinca menika magepokan kalian budaya. Wong joget ora oleh. Wong olah gamelan dianggep kuwi dosa. Wong nindakake budaya dianggep niku haram. Wong bersih desa ya dilarang, wong merti dusun dilarang, wong genduren ya ora oleh, napa-napa mboten oleh. Pamriye napa? Men wong Wirata kelangan jati diri. Nah, tujune tek ana para Pandhawa mliginipun ndika Raden Arjuna ingkang sesingklon dados Kedhi Wrihatnala dipercaya dadi pengarepe budaya.
Sampeyan ampun kendho, sampeyan ampun nganti nglokro. Yen kepengin negaramu Wirata niki santosa, negara Wirata niki bangkit. Nuwun sewu mboten wonten cara ingkang kedah mangambah kejawi anggen sampeyan saya tekun ngajari bocah nom-noman supaya seneng kalih budayane, seneng anggene mbeksa, seneng kalian olah budaya. Yen nom-nomane kabeh ngerti karo budayane dhewe, ora bakal kelangan jati diri. Yen menungso wis kenceng kang dadi jati dirine, negaramu bakal santosa njaba jerone. Caritane satriya lenuwe kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangestine ngesti kayuning kayun pinesu tapa brata jejering panggayo gayuh wahyuning kamulyan Yai Badranaya kaya lumaku wanci pangklong kepapak obor sewu tuturmu becik bisa nyuda marang periying rasaku kabeh pangandikamu bakal tak gegem minangka pepagem anggenku bakal netepi nuntasake lelakon iki Kyai Semar. Syukur menawi kados mekaten. Lah sakniki ngeten. Kabar sampun nyebar, warta sampun rata bilih. Ing alun-alun Wirata badhe wonten adu jago menungsa. Dene niku reka dayane Patih Kincaka. Jago saking kepatian mboten wonten sanes kejawi namung jagal. Nun inggih pun Raja Mala dene saking kasepuhan kraton Wirata nenggih ingkang raka ing pajagalan pun Jaka Bilawa. Kuwatos sing manah kula menawi ngantos mangke Kincaka menika nindakaken babak ingkang boten sakmestinipun satemah ngrugekaken dumateng jago saking kraton. Mila ampun susah kemawon, ampun beguguk, ampun mandhek kemawon. Ampun mangku tangan kemawon. Prayogi monggo kula dherekaken tumuju wonten ing alun-alun Wirata. Yen nganti ana reka daya ingkang hambek nista tumrape wong Kincapura, sampeyan aja nganti meneng wae bantunen kakangmu kae. Semarika den prayitna semurire eka balik Tityani Gandayani
Mulati sisi pengsanmu. Wah. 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 Awas.
Ah, hey, hey, ah, hey, hey, ah. Sikra bala kang tuminga acampuh samya medali ong wer tatet wileting kata dah wangkung mangoncang niti bencang sangat cimicil lati nyong ngadali Trasta Surawilaga Harya Seta kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Paman Kincaka kepiye kabul kawusanane nalika semana pun paman mutah nyuwun kelawan ramamu Prabu Matsapati supaya dina iki tempuking gawe adu jago menungsa sawangan iki pamanmu Raja Mala wis yoga ing diri sawega ing gati endi jago saka kraton Wirata inggih nyuwun pangapunten paman nuwun sewu ingkang sowan wonten ing sakwingking kula ngadeg ngayer-ayer menika nenggih jago saking kraton Wirata wedan gagah gedhe dhuwur inggih bocah saka ngendi iki Seta menika lari dusun saking Pajagalan jenenge naminipun Jagal Bilawa inggih pun Jagal Abilawa Raja Mala ana dawuhmu apa Kakang iki calon tandingmu Pranggandra sepira bocah desa mesti ra duwe kadigdayan rasugih pengalaman aja gampang ngina karo mungsuh luwih dhisik Seta wonten dawuh maragake sawangen para kawula ing Wirata tumplek-blek mapan ana ing alun-alun kepengin nekseni kaya apa to ramene adu jago bombongan iki. Mula men jagone saya grengseng makantar-kantar sing dadi kewanene ora ketang cilik-cilikan kudu nganggo totoan. Aduh. Nyuwun pangapunten paman. Dawuhipun Kanjeng Dewaji mboten dipun keparengaken mawi ngabotowan. Awit menika larangan tumraping agami lan larangan tumraping negari. Iki mung cilik-cilikan, mesake jagone iki toh nyawa ora ditata iki piye? Ayo sak yuta kudu wani kowe. Totoan sak yuta. Nggih. Nyuwun pangapunten menawi setunggal yuta kemawon kula nderek. Bagus. Mosok anak ratu totoan kok mung sak yuta diunggahke 10 yuta. Adu jago dereng wiwiti kok ngertos-ngertos kok sampun minggah malih menika kados pundi? Yen rawani ngisin-ngisini. Nun inggih menawi sedasa yuta kula mangke nyekapi mboten badhe sambat kalian sinten-sinten. Bagus. Mosok anak ratu kok mung 10 yuta diunggahke 100 yuta. Piye Bilawa? Totoane 100 yuta Bilawa. Wah, wani yo.
Wani-wani piye? Kowe kudu wani. Kudu wani iki modalku apa? Aku rene iki mung nggo dhuwit selawe, ngerti ora? Tak totoane nyawaku cetha lamun lekoh bebudene wong Kincapura. Yen nganti kowe dadi bata mingkrang-mingkring kaya ngono tak mulih wae. Ya wis aku manut karo jagone. Inggih menawi 100 yuta kula wani. Nah, rak ngono diunggahke meneh. 1 miliar. Wani yo aja imbas-imbis. Yen rawani aku mulih turu meneh. Nggih, monggo kula nderek rak ngono. Diunggahke meneh 1 triliun. Inggih, kula manut. Dipentok pisan bur manuk. Bur manuk menika tegesipun kados pundi? Upamane jago saka Kincapura, saka kepatihan Rajamala kalah. Kepatihan Kincapura sak wewengkone ndak pasrahke marang Kanjeng Kaka Prabu Matsapati. Ning kosok bali nganti jago saka kraton Wirata sing kalah. Kaka Prabu Mangsahpati kudu lunga ngadeg tanpa kena nggo bondo. Kraton Wirata dadi gegemane Kincaka. Nyat langening kalangjuana Klara Panda muncara. Tinon ler kekonang surem soro tetaan padang. Kasor lan pacaring purnameng gegono. Jebul nek kados mekaten paman. Kula mboten duga mana bilih wonten rekayasa rekadaya ing kados mekaten. Ora perlu kakehan gunem sing tanpa guna. Sing baku kowe kudu sarujuk, kowe kudu setuju. Gandhengi wancine bedhug tengange, dasare para kawula wis ora sabar nekseni kaya apa ramene adu jago. Sak liyane jago mudhun saka panggung kene. Mawut kang katrajang ing dahana wadya sangkep kaprabon perang kang abramarkata kowe sing jenenge Jagadilawa ya. Dasar para nyata kowe sing jenenge Rajamala iya senapati saka kepatihan Kincapura. Kowe tak jak rembukan sing kanthi apik, tak jak petung sing kanthi becik. Sejatine aku ngeman karo gagahmu, ngeman karo gantengmu, kowe sik enom parandene didadekke tumbal karo wong Wirata. Nganti kiamat paribasane kowe ora bakal menang karo Rajamala. Mula yen kowe nggugu sing dadi kandhaku luwih becik, ayo kowe perang karo aku ning kowe ngalah wae. Yen kowe engko ngalah
calone kakangku Kincaka dadi ratu ana ing negara Wirata. Yen kakangku dadi ratu ana ing Wirata, kowe engko njaluk pangkat apa wae mesti tak turuti. Ora milik jabatan. Nek ora milik dadi pejabat karepmu apa? Mergo pejabat iki padha karo antri ning buwen. Gentenan sing dicekeli saiki. Ora gelem jabatan, moh. Ngaranana dhuwit pirang miliar kowe munia, ora butuh dhuwit. Wong kakean dhuwit bakale malah kakean dosa yen ora iso ngendhaleni karo nepsu. Kei pangkat ora gelem dhuwit ya moh apa kowe njaluk wong wedok sing ayu rupane. Kene iki wong ayu iki umbrukan, kowe njaluk sing model piye wae bakale kelakon. Ora butuh wedokan ki abrak apa. Cah enom ditawani wong wedok tek mlengos iki karepe piye? Tek beda karo nggonku. Wong nggonku angger krungu kabar ndoli enek anyaran. Kok mesti disik-disikan ora. Ah, wis tutup. Ngerti kowe? Ngerti. Tegese apa kaya ngono kuwi pejabat negara ngajari ora bener karo kawulane. Aku ngeman karo kowe, gaweamu lak jare kondange mung tukang mblehi sapi, mblehi kebo. Yen kepepet mbleh kowe ayo gelem. Yen ngono kowe wani karo aku, silak dene apamu. Wah, ora kena diman. Mongko yen kelakon kowe tanding karo Raja Mala ngibarate wedhus prucul ngadepi singa barong. Timun mungsuh duren, timune kowe durene aku, timun ceblokan duren rasigar merapat guroni batangmu. Kowe tanding karo aku tak ngibaratake tomat mungsuh duren. Tomate? Tomate kowe durene aku, aja kok keceblokan, kesenggol wae mecotot nyawamu. Setan iki sumbare gak kalah kowe. Iso ngalahke Raja Mala padha karo iso njaring angin, iso ngalahke Bilawa padha karo iso ngalahke malaikat Jibril. Sumbar ya sumbar aja nyandak malaikat mak prindinge kitok setan ora. Yen pancen ra kena ginawe becik, tebak gangsaran roh, hilang nyawamu. Aduh jagone diwiwiti ya dikeploki. Jagal Bilawa sing menang yo. Raja Mala kalah yo. Raja Mala mati yo. Cangkeme ora. Delok ra teko ndelok. Gawe kikrike mungsuh. Awas. Hat. Hei. Wah. Pull.
enom ra kena jeman. Mbah, Mbah. Raden Kincaka enten dawuh madosi kula. Nggih. Sampeyan lak Mbah Prawira. Leres. Kula niki dukun sing jan ampuh dhewe kondang sak donya. Kula teng mriki namine Mbah Prawira, lek ning Kilen mrika name kula Mbah Cekok Taruna. Cekok Taruna niku napa? Cekok Taruna niku enten karepe. Cekok niku jamu, Taruna niku enom. Dadi jamu kula niku wong wedok enom-enom niku. Mare kudu. Ono wae ora. Kula pun blanja mene dhuwit kathah kalih sampeyan Mbah Prawira. Yen nganti jago kula Rajamala mundur gedhene nganti mati, sampeyan sing kula cekel luwih dhisik. Beres. Sedaya enten kula niku beres. Tur menawi dinten niki sampeyan nganakake adu jago, nganakake tetandingan peperangan niku wis pas. Merga dina karo pasaran niku yen kula jumlah niku tibane 6. 6 niku mapan wonten kamenanganipun Sang Rajamala. Kok iso ngono? Sakniki monggo kula aturi ngitung to. 6 nggih. 1 menang, 2 kalah, 3 menang, 4 kalah, 5 menang, 6 menang. Menang napa kalah? Menang ya mung banget. Mung kula meling kalih jenengan. Gandeng niki wanci awan, tegese padange kahanan niki merga sorote srengenge. Srengenge niku simbole penguripan. Kula suwun kanthi sanget gandeng srengenge jedul koetan sampeyan sak wadya balane ampun nganti yen nguyuh madhep ngetan niku sirikan. Sampeyan sak wadya bala sampeyan kula suwun kanthi sanget aja nguyuh madhep ngetan niku padha karo nguyuhi srengenge. Sik kula wau ngerti sampeyan nguyuh madhep ngetan tegese sampeyan ngapusi. Lho, ambak kula nguyuh madhep ngetan ning asline kula engkek ngalor wau. Muni sing ora-ora. Kula pun nyekapi kali sampeyan. Nggih, matur nuwun. Ning ngene niku wau kula tukok-tukokne rokok bola-bali kok dangu-dangu dhuwit kula nggih telas. Nyoh. Monggo niki. Matur nuwun lek ngoten jenengan piyai sae lemah teles sebabe barudan. Nanti kalah jagoku sampe tak pocok jagane. Ah! Whoa! Jebol tiadamu. Wah. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Wait. Wait. Ah. Hey. Hey. Ah. Hey. Oh. Hey. Oh. Wait. Loh. Wait. Loh. Wait.
Susun Bilawa Al-Fatihah. Hut! Siar kowe. Loh. Hut! Siar kowe. Dian. Hut! Modar kowe. Hut! Modar kowe. Hut! Modar aku. Ada yang. Loh. Hat! Hat! Wah. Hat! Baik! Ora nduga mana raja malah nglethak nganti godres getih kaya mengkono. Wadyabala kepatihan aja mung meneng wae. Gotongan raja wala cemplungna sendang watari. Yo. Yo. Cemplungane sendang yo. Mangkono cancut gumregut Prawadyabala kepatihan. Anggotong dumateng Kunarpanira sang raja mala kang wis pejah. Cinemplungake wonten madyaning sendang watari, sendang ingkang dumadi saking sang ibunipun Raja Mala nenggih pun Endang Watari. Ana daya kekuwatan ingkang ngidap-ngidapi. Nadyanto sang Raja Mala pejah, nanging lamun ta kasempyok sendang watari banyune duwe daya panguripan. Waluya jati temah mulya gregah kaya wungu saka nendra. Wah!
Ah! Ah! Oh! Ah! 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 Yo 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 yo. Batang batang yo. Lah yo yo yo. Hey! Ah! Pang wetan